sejarah kesenian Islam beberapa abad kemudian itu jarang sekali sing membuat patung-patung kan. Tapi nek gambar-gambar isih akeh. Gambar manuk isih enek. Pemenang nek tumbuh-tumbuhan tambah akeh masjid-masjid nang dikai kaligrafi itu selalu ada kembang, daun-daun. Itu gambar. Tapi nek patung enggak ada. Patung enggak ada. Itu hampir semua sepakat kalau berbentuk seperti itu tidak boleh. Meskipun ada juga yang berpendapat tidak boleh itu kalau masih dikhawatirkan disembah. Ono sing ngkayiti itu. Makanya saya katakan tadi ada tidak kurang dari 5 pendapat mengenai suwar itu. Surah itu. Ada yang berpendapat gambar, semua gambar enggak boleh. Ono sing berpendapat semua gambar boleh. Ono pendapat sing berbentuk 3 dimensi yang enggak boleh. Patung lah. Liyane patung boleh. Ono sing ngakali juga mergo hadis itu kan Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wa su'ilat as-sayyidatu Aisyah kaifa kana sallallahu alaihi wasallam idza khala fi baitihi faqalat kana alyanan nas basaman dhahakan wa su'ilat lan disuni pirsa sapa as-sayyidatu Aisyah Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha disuni pirsa kaifa kana kepriye ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam idza khala nalikane parsepen ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fi baitihi ing daleme Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat mengkon jawab sapa Sayyidatina Aisyah kana alyanan nas ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana iku alyanan nasi luweh lembut-lembute manusa, luweh alus-aluse manusa. Basaman meseman dohakan guyunan ya ora perengutan ora kasar halus kan Nabi ning dalem halus malah garwane Siti Aisyah ora muni halus alyanan nas salus-saluse wong Kanjeng Nabi. Basaman itu bukan mulutnya yang tersenyum, enggak, wajahnya yang tersenyum. Wong meseman iki. Kowe nek bayangno kancamu itu ana sing mbok bayangne itu sifat karakter kancamu iku nek mbok bayangno kadoan sing ketok meseme itu berarti dia basam. Ono wong iki mbok bayangno sing ketok menguti sik ya ono. Mbok bayangno ketoke kemeplake. Itu ciri kowe nek kepengin ro cirine kancamu bayangno kadoan itu. Ana sing ketok lucune, ana sing ketok merengute ra bisa. Wa min karimi muasyarati li ahli. Baiku saking termasuk murahe Kanjeng Nabi, murah mulya, murah apike pergaulane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam li ahlihi marang keluargane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mau tai barang keterangan ja kang tumeka ya ma fi sahih ing dalam hadis sahih anis sayyidati Aisyah saking as-sayyidah Aisyah
radhiyallahu anha. Ini jadi sumber awal itu dari garwane dhewe. Qalat ngendika sapa Sayyidatina Aisyah, kuntu al'ab bil banat. Kuntu ana sapa ingsun ana iku al'abu. Ingat Sayyidatina Aisyah digarwa Kanjeng Nabi itu umur 9 tahun. Makane Syekh dolanan kuntu al'abu ana sapa ingsun iku al'abu dolanan sapa ingsun bil banati kelawan golekan ya, golekan boneka golekan orang ngerti. Boneka iku golekan iku cara Jawa, boneka cara Arab, cara Indonesia boneka. Indan Nabi ana ing ngarsane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana lilan ana li kedue ingsun sapa sawahibu kanca-kanca wedok yal'abna ma'i sing melok dolanan ya sawahib ma'i sartane ingsun. Aisyah lah dolanan karo kanca-kancane. Pakanan Nabi mongko ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala nalipane mlebet dalem ya Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yatakom makna minhu mongko do mingslep apa sembunyi apa yatakom makna itu mingslep minhu saking Kanjeng Nabi supaya gak ketok iku lho sembunyi aita ghayyabna tegese ndelik ya sawahib wa takhona lamalbu ya sawahib fi baitin ing dalem omah au min wara'i sitrin utawa satrin utawa saking gurine satir ngene iki kenane iki satir blayu njero nek Kanjeng Nabi rawuh payusarribuhunna mongko ngloloske sapa Kanjeng Nabi ing sawahib ae fayursiluhunna tegese ngirim sapa Kanjeng Nabi ing sawahib wahidatan ilayya marang isa kon mlebu dikon mlebu mergo ngerti nek iku kanca-kancane Siti Aisyah seneng dolanan karo kanca-kancane iku. Iku mergo ndelik ana Kanjeng Nabi kan sungkan. Kanjeng Nabi ayo. Dikon mlebu satu persatu ilayya marang ingsun niku Siti Aisyah. Fayal abna mongko dolanan sapa sawahib mai satane ingsun. Itu Kanjeng Nabi anu ya. Ora kok malah dilarang gak. Malah sing asale wedi ndelik. Dikongkon ngetok iku lho wis dinteni iku lho Aisyah kan. Dilepokno satu persatu supaya iso ngancani Siti Aisyah. Qala fil masyarik kitab Qadiyat ya. Al banat yal-li'bu waswar. Utawi banat iki maknane banat mau sing tak maknani boneka. Ya banat iku alik budolanan waswar lan bentuk-bentuk alati yal abu biha asobaya sing dolanan biya kelawan lati sapa asobaya bocah-bocah cilik cacik dolanan. Nah bentuk-bentuk itu biasanya ana sing bentuk wong, ana sing bentuk binatang. Mulane pada perdebatan soal bentuk-bentuk ini haram atau ora
iku sing ngaramno pun itu mengecualikan boneka yang untuk mainan. Karena ono dawuh Kanjeng Nabi man sawwara suratan itu. Wong sing gawe gambar bentuk. Bentuk ya aja kan. Sing akeh ulama-ulama itu yang diharamkan itu yang bentuk 3 dimensi, bukan 2 dimensi. Nek foto gambar itu bukan bentuk itu. Jadi sing patung itu, patung 3 dimensi. Meskipun ada juga sing maknani mansawara maknani gambar itu ya ono, tapi sithik sing akeh ya suwar itu ya bentuk. Apa Gusti Allah Taala asmane di antara lain musawwir, itu pembentuk. Musawwir. Khalik, di samping Khalik pencipta, musawwir memberikan bentuk. Kultu komentar sapa ingsun wa hiya utai albanat iku allati tusammal yaum sing diarani ya lati al yauma saat ini zaman ini bi isil atfal kelawan boneka-bonekane bocah-bocah. Arais itu jamae harus jadi dolanan boneka gambare apa anten-antenan ngono ya. Arais. Boneka. Qala al-Hafidz Ibnu Hajar fil Fathhi, ngendika sapa al-Hafidz Ibnu Hajar fil Fathhi dalam Fathul Bari, ustudilla bihadzal hadithi ala jawaz ittikhadhi suwaril banat minal libbi, diamrih dalil bihadzal hadisi kelawan hadis iki, hadis tentang Sayyidatina Aisyah dolanan bil banat MBN sawahibnya, dinggo dalil ala jawaz ittikhadhi suwaril banat ing atase diwenang kene diperbolehkannya ngalap bentuk-bentuk boneka minal li'bi saking dolanan li ajli li'bil banat krana arahe dolanan boneka-boneka mau golekan-golekan mau bihina kelawan banat. Wa khussa dzalika lan ditentoni, artine dikhususno diistimewakan apa zalika mengkono-mengkono suwarul banat min umumin nahyi saking umume larangan anittikhadhis suwar saking gawe bentuk-bentuk wabihi kelawan zalik jaza ma'iyat tahsis zalika min umumin nahyi anittikhadhis suwar jaza manetepake sapa iyadu al-qadi iyad wa naqalahu lan nukil sapa al-qadi iyad hu ing zalik tahsisu zalik min umumin nahyi anil jumhuri saking jumhuril ulama wa annahum lan sedune jumhurul ulama iku ajazu menangake, artinya memperbolehkan iya jumhur bai al-li'bi adol dolanan lil banati kedue boneka-boneka mau litadribihim untuk mendidik marai gladi cah wedok-wedok fisighorihinna ing dalem masa kecilnya cah wedok-wedok banat ala amri buyutihinna ing atase urusane omah-omahe bocah-bocah wedok wa auladihina lan anak-anake bocah wedok-wedok mau.
Ya. Hadis dolanane Siti Aisyah karo kanca-kancane mau menurut Al-Hafidz Ibnu Hajar dinggo dalil kewenangane gawe bentuk-bentuk boneka untuk dolanane cah wedok-wedok. Wedok-wedok. Jadi dikhususno kan ada larangan secara umum. Nek nggone hukum itu ana sing umum iku mesti ana sing naksis, ana sing istimewa. Ini umumnya itu dilarang tapi ada yang dikeluarkan dari larangan itu. Ada hadis man sawara suwaratan itu jadi larangan secara umum orang itu dilarang membuat bentuk-bentuk patung apalah kok kayu ana mbiyen ana jenenge golekan randu ya cah wedok kaya nganten ngono terus di saka kulit kayu randu ana sing saiki plastik ana sing saka kapuk ambekan anu macam-macam lah itu semua dikecualikan yang untuk main dolanan bocah-bocah wedok golekan istilahnya cara Jawa itu dikecualikan dari umumnya larangan membuat bentuk patung dilarang tapi ini meskipun semacam patung tapi karena untuk dolanan bocah-bocah wedok itu dikecualikan malah qadhiyat memastikan itu dikecualikan. Nukil dari jumhur ulama. Jumhur ulama memperbolehkan dol tinuku dolanan berupa mainan-mainan. Malah ono alasan filosofisnya. Wedok-wedok nek dolanan pasaran, dolanan apa jenenge golekan, ngidong-ngidong bayi barang ngono kuwi to. Itu nanti bisa untuk latihan mereka ketika mereka jadi ibu-ibu rumah tangga. Kan boneka-boneka itu kan biasanya terus tinggu dolanan bocah-bocah wedok. Tinggu anak-anakan, terus dokter-dokteran periksa sak piturute. Nah itu litadribihin nafi sigharihin ala amri buyutihin. Dadi engko ning omah wah wis tau dolanan omah-omahan, pasaran, anu segala macam jadi ketika nanti betul-betul menjadi ibu rumah tangga dia bisa ngopeni anake sak piturute mergo wis tau dolanan ngedusi bayi bareng ngono kuwi bayi-bayinan wa dhahaba ba'dhum ila annahu mansukh wa dhahaba lan berpendapat sapa ba'dhum sebagian ulama ila annahu manstune mengkono-mengkono tahsis iku mansukhun dihapuskan tapi yang jelas ana dalile hadis sahih ngono mong. Siti Aisyah dolanan Kanjeng Nabi orang larang malah kaya-kaya mensapot kanca-kancane Siti Aisyah. Wa rawa Ahmadu an Aisyah lan riwayatake sapa Imam Ahmad an Aisyah saing Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha annan nabiyya setune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala iku mlebet ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alaiha ing atase Siti Aisyah mlebet daleme Siti Aisyah. Oh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku niki kowe nek umrah utawa haji kowe ora ning gone Masjid Nabawi ana bangunan kamaran itu tapi dijogo karo askar. Ning kono iku ana makame Kanjeng Nabi, makame Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina
Umar. Itu sak benere kono iku kamare Siti Aisyah. Kanjeng Nabi kagungan garwa iku diberi rumah-rumah. Rumah itu kaya godhakanmu ngono, aja bayangno rumah magrong-magrong kaya omahe wong sak. Iku gak, ya kaya kamaran bloko-bloko itu. Kene ya godhaan lah, godhaan. Godhaane Siti Aisyah dienggo makame Kanjeng Nabi dan 3. Mulane engko nek wong haji umrah iku ziarah ngono iku sing dihubungi ya daleme Siti Aisyah sebenarnya. Karena di situ ada makame Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam dan kedua sahabat dekatnya. Nah, suatu ketika Kanjeng Nabi mlebu ning gone daleme, mlebet ning gone daleme Siti Aisyah. Wa hiya kale utawi Sayyidatina Aisyah iku tal abu bil banat. Lagi main-main dolanan so Siti Aisyah bil banati kelawan golekan-golekan. Ma'a iku sartane Siti Aisyah jawarin utawi bocah-bocah wedok cilik ya pataya terus saiki ne jawarin. Jariyah jamaah jariyah. Wong Siti Aisyah isih cilik lah ya sang taunan anu dolanan boneka-boneka karo wedok-wedok. Faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, mlebu kok delok ana Siti Aisyah lagi dolanan karo cah wedok-wedok cilik iku. Mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam laha marang Sayyidatina Aisyah. Mahadza ya Aisyah tu iku apa? Hadza utawi iki ya Aisyah tu Aisyah iki apa Aisyah? Faqalat monggo matur sapa Siti Aisyah, hadza khailu Sulaiman. Bonekane jaran. Dadi hadza khailu Sulaiman. Niki jarane Nabi Sulaiman. Jadi berarti bonekane iki ora rupa bocah, ora wong, tapi rupa jaran. Ya iki apa kok ana ngene barang iki? Niki jarane Nabi Sulaiman. Kala Kala dawuh sapa rawi iki Imam Ahmad saka Siti Aisyah ya. Siti Aisyah iki ya sing dicitani Siti Aisyah. Pada alam kok dadi sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ku yataku. Gujeng ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mingkaulia saking pemature Sayyidatina Aisyah muni hadza khailu Sulaiman. Kanjeng Nabi teng gujeng. Ono ae kuwi. Jarane Sulaiman. Qala al-Imam Ahmad, dawuh sapa al-Imam Ahmad iki hadis gharib. Wa fi sahih lan iku disebut ana ing hadis sahih utawi annaha annaha setuhune kelakuan kanat ana ya banat iku fi matai Aisyah ana ing barang-barange Siti Aisyah lamma tazawwajaha semangsa ngawini ha ing Siti Aisyah sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Artine zaman didhawuh karo Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam barang-barange Siti Aisyah niku ana boneka iku gaene digudulanan pancen ijeh angang taunan ijeh bocah ijeh bocah jadi barang-barang iku ana boneka iku. Qala Ibnu Hazmin
Ngendika sapa Ibnu Hazm kamana kalau safarin wa jaizun lis-sabaya khassatan wa jaizun lan iku menang boleh ora dilarang secara umum kan dilarang gawe bentuk-bentuk binatang tapi ini dingendikake wajah izun lan kena ongang lis sobaya kedue bocah-bocah cilik khosatan secara khusus alik butawi dolanan biswari kelawan bentuk-bentuk itu yaitu mau bentuk kewan, jaran-jaranan, wong-wongan. Tapi walaya juzu lan ora kena li ghairihim kanggo liyane sobaya. Wong gerang-gerang gak entuk. Ya gerang-gerang lah apa dolanan boneka. Waswaru tai bentuk-bentuk, tak maknani bentuk-bentuk itu untuk mengeluarkan gambar. Meskipun ada yang berpendapat gambar itu ada sampai 5 pendapat mengenai suar itu untuk menafsiri man sawwara suratan itu. Kebanyakan yang mengharamkan suar itu memaknainya yang 3 dimensi, yang mempunyai bentuk patung, boneka yang tidak dipakai untuk anak-anak. Meskipun ada yang berpendapat suar itu ya gambar potrek barang mulane ana sing gak gelem dipotrek barang ono kiai sing gak kaji mergo apa jenenge mergo kudu potrek. Potrek itu haram. Dadi ora gelem. Ana iku sing ngono iku. Sing maknani suar. Mulane ning gone apa jenenge sejarah kesenian Islam beberapa abad kemudian itu jarang sekali sing buat patung-patung kan. Tapi nek gambar-gambar isih akeh. Gambar manuk isih enek. Apa meneh nek tumbuh-tumbuhan tambah akeh masjid-masjid nang dikai kaligrafi itu selalu ada kembang mbek daun-daun. Itu gambar. Tapi nek patung enggak ada. Patung enggak ada. Itu hampir semua sepakat kalau berbentuk seperti itu tidak boleh. Meskipun ada juga yang berpendapat tidak boleh itu kalau masih dikhawatirkan disembah. Ono sing ngkayiti gitu. Makanya saya katakan tadi ada tidak kurang dari 5 pendapat mengenai suar itu. Surah itu. Ada yang berpendapat gambar, semua gambar enggak boleh. Ana sing berpendapat semua gambar boleh. Ana pendapat sing berbentuk 3 dimensi yang enggak boleh. Patung lah. Liyane patung boleh. Ana sing ngakali juga mergo hadis itu kan siapa yang sawara suratan apa mbok maknani gambar apa mbok maknani bentuk bikin patungnya binatang engko iku dikongkon ngiseni roh. Kon ngleboni roh iki kowe gawe jaran. Ayo. Uripno, ayo roh. Gak iso terus disiksa. Ya itu. Mulane to dimaknani karo ulama ya sekarang berarti gawe iku. Ancamane kongkon ngeki roh bisa piye wong ngeki roh gambar. Wala yajuzu li ghairihim waswaru muharramatun utai gambar-gambar atau bentuk-bentuk iku diharamake
illa hadhihi kejaba iki ku artine likbul banat sing kanggo sobaya iku bocah-bocah cilik ya boneka-boneka itu dikecualikan ya. Wa illa makana rokman fisau kan kejaba barang kana kang ana ya ma ana iku rokman merupakan apa ya badian gambaran fisaubin ing dalam pakaian itu ana sing mengecualikan juga sama dengan boneka. Rokman itu gambar yang tidak 3 dimensi. Suar itu ada kayak patung boneka itu kan 3 dimensi. Nek Rokman itu mau gambar tok. Gambar manuk tapi yo kayak foto itu lah. Foto kan gak ono gegere. Raimu tok sing ketok, jitokmu gak ketok foto. Iku Rokman. Ini ana gambar manuk ning gone kain, barang itu dikecualikan. Bundel wa min karimi usrati sallallahu alaihi wasallam termasuk apike lumane murahe pergaulane Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ma ahli sartane keluargane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mau tai barang jaa keterangan jaa kang temeka ya ma Sa'ib bin Yazid saking As-Sa'ib bin Yazid anak imra'atan yaiku setuhune seseorang perempuan jaat sowan sapa imra'ah ila Rasulillah marang Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Aisyah tu, Aisyah, takrifina hadhi, kenalkah kowe? Kenal to awakmu bi hadhi ing iki imra'ah. No, wong wedok sowan Kanjeng Nabi terus Siti Aisyah didangu karo Kanjeng Nabi. Kowe kenal iki? Qalat matur sapa Siti Aisyah, la ya Nabi Allah, mboten. Kanjeng Nabi ya Nabi Allah. Mboten tepang iku kula. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iki mono ya hadhi ta iki wing wedok imro'ah iki iku kainatu Bani Fulan iku biduane Bani Fulan penyanyine Bani Fulan tuhibina ana ta demen sira Aisyah antughanniyaki ing yen to nyanyekake ya kainatu Bani Fulan ki ing sira kowe kepengin dinyanyekno tapi iki mono biduan kowe gak kenal ya iki biduan apik kok Bani Fulan iki pengen ngrungokno nyanyiane piye qalat matur sapa Siti Aisyah naam nggih pengen ngrungokno Pagonatha mulane ana kiai sing apa ngenekno nyanyi-nyanyi iki dalile. Siti Aisyah ngrungokno ditawani mek Kanjeng Nabi kok ditawani. Mongko nyanyekno sapa imro'ah utawa kainatu Bani Fulan ha ing Siti Aisyah. Nah, hadis ngono iku arang-arang sing roh lho iki hadis iki. Mana sing ngaramno nyanyian barang iku. Pandur lihatlah pandur ningalono sila ila hadzil muamalah maring iki muamalah an-nabawiyah sing bangsa kenabian al-karimati sing mulya. Ambek garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan tergambar terbayangkan apa sayange Kanjeng Nabi, mesrane Kanjeng Nabi kalau garwane iki ditawani kepengin ngrungokno nyanyian iki piye iki biduan terkenal naka Bani Fulan ya pengin ngono iku
Delok. Fandur iku delok. Ini muamalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu mongko setune Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yastati min Aisyah. Iku nawani, yastati itu amrih ngajak ya Kanjeng Nabi min Aisyah ta sing Sayyidatina Aisyah antughniya yen to nyanyekno sapa Qaniyatu Bani Fulan ing Siti Aisyah. Walam tas'alu lan ora nyuwun pirsa sapa Siti Aisyah ya Siti Aisyah zalika ing mengkono-mengkono mau. Wa innama walam tas'alhu lan ora nyuwun sapa Siti Aisyah hu ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Siti Aisyah zalika ing mengkono-mengkono ngrungokno nyanyiane penyanyi Bani Fulan mau. Lah piye wa innama ibtada'aha angin pestine ngawiti dhewe karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing Siti Aisyah bihi kelawan zalika. Artine piye? Delok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora kok dijaluki Siti Aisyah. Kula tak pengen ngrungokke nyanyiane niku nek pancen niku biduan ora ngono. Tapi ditawani Kanjeng Nabi. Ditawani delok. Tuhibina antughanniyaki iku nawani dari awal Kanjeng Nabi sing nawani. Ora Siti Aisyah nyuwun karo Kanjeng Nabi terus dituruti ngono gak. Kanjeng Nabi sing nawani. Itu termasuk mingkarimi usratihi li ahli. Wa mingkarimi usrati lan iku termasuk mulyane pergaulane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma ahli sartane ahline Kanjeng Nabi. Anahu iku stune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana ana ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yusabiku balapan ya Kanjeng Nabi zaujatahu ing garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaiku Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Kowe tau roh kiai balapan karo nyai? Ora tahu. Kanjeng Nabi balapan karo Siti Aisyah ya. Waqat sabaqaha maratan fasabaqat huhiya. Waqat sabaqaha lan teman-teman balap apa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam artinya menang balap ing Siti Aisyah maratan ing dalam sekali tempo fasabaqat huhiya mongkon disiki balap sapa Siti Aisyah ing Kanjeng Nabi iya ya Siti Aisyah. Hatta idza madat fatrah sehingga tatkalane lewat apa fatratun beberapa saat fatrah itu. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi laha marang Siti Aisyah, "Ta'alai. Ayo saiki usahabiku ki. Balapan apa ingsun ing sira wadon." Takulu iki dawuh cerita sapa Sayyidatu Aisyah. Wa kuntu badintu wa samintu. Kuntulan ana sapa ingsun iku wis lemu sapa ingsun wa samintu lan ya gemuk sapa ingsun. Pasabakoni mongko balap disiki sapa Kanjeng Nabi ing ingsun wa ja'ala yathaku antum mandang sapa Kanjeng Nabi ku yathaku gumeceng ya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bayaqulu lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hadhi utawi iki fatrah bitil kaklawan fatrah biyen kae. Oh bayangno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora iso mbok bayangno ana kiai ngono mbek nyaine gak. Jak balapan pertama balapan kalah Kanjeng Nabi. Kalah. Siti Aisyah buanter. Buanter. Melayu ini buanter Kanjeng Nabi kalah. Nah,
Wong wedok itu kan tambah suwe ora tambah langsing. Tapi tambah gembrot. Apa meneh nek nalika isih perawan kan mangane ditata, nyimik-nyimik ngono. Oh ya diet ngono, aja sampai lemu lah. Lemu susah setengah mati. Tapi nek di bojo ora ono. Ora ana faktor kepengin langsing barang ra ono. Wis sak karepe wis di bojo ae. Terus sak karepe apa ae dipuangkan. Akhirnya gembrot. Jadi meskipun tidak banyak makan juga itu nek wis suwe-suwe wedok iku iso dadi lemu. Ya piye ngene, mergo bahagia apa piye. Jadi dia jadi subur gitu awake subur. Siti Aisyah juga tidak lepas dari itu. Mulane cerita beliau, biyen aku menang mek Kanjeng Nabi ku nek balapan. Barang aku wis rada luwemu iku kalah terus aku. Niku Kanjeng Nabi senggujeng satu-satu ya. Iku hadi bitilka. Iki biyen aku kalah saiki aku menang. Itu kan secara visual kan nek mbok bayangno iku asik sekali ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbek garwane asik banget. Dan itu tidak kamu bisa bayangkan pada pemimpin-pemimpin yang lain. Kanjeng Nabi istimewa tenan. Wa kana lan ana sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ana iku fi mihnati ahlihi ing dalem gaweane keluarga. Gaweane keluarga itu apa? Ya nyapu, ya ngepel, ya segala macam lah. Ayu awinuhum. Iki tegese fi mihnati ahlihi ku tegese Kanjeng Nabi yu awinuhum. Bantu sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ing ahlihi. Fi umurihim al-baitiyah ing dalem urusan-urusane ahlihi al-baitiyati sing bangsa rumah tangga. Kanjeng Nabi yo nyapu barang, nyapu, resik-resik, mbah-mbah. Dondon-dondom. Mulane ana cerita nalika Sayyidina Umar dadi kepala negara. Iku ana rakyate sing wegeran karo bojone. Wegeran karo bojone. Dekne ngomong sak kecap, bojone 12 kecap. Wis kuwalah terus diwadulno kan kepala negara. Mara sowan kepala negara meh madulno bojone. Lagi muni kula nuwun krungu Sayyidina Umar apa iku dibombardir karo garwane iku. Wong lanang pepeh kepala negara wae ngono. Diombyang karo garwane. Dirungokno. Wah wis ngene aku meh wadul bojoku. Ndekne diombyang bojone ya. Iya ae ngono abane. Iya. Wah ngono iya. Jadi gak sida balik cekel lagi balik Sayyidina Umar miyos. Kang, arep ndi kowe? Mboten siyos. Ora rene sik ana apa asale? Kula niku ajane ajeng wadul jenengan. Wadul apa? Bojo kula niku diomong ngamdina kok ngomyang kula dia lok-lokno mboten. Duwe kaya mok semono njaluke sak iwak pitik terus macam-macam lah. Niki ajeng kula wadulna jenengan diombyang garwane nggih enggak. Boten siyos. Saya kena tak ngandani Kang. Kowe sing ngliwetno kowe iku sapa? Nggih, bojo kula. Sing ngumbahno kathokmu sapa? Bojo kula. Sing anuna nambal sarungmu sapa? Bojo kula. Sing blonjo sapa? Bojo kula terus. Kowe tak kandhani Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
blonjo dhewe, nambal terumpahe dhewe, nyapu dhewe, mbah-mbah dhewe. Kok menurut Kanjeng Nabi ku dudu wong kathok-kathokmu dhewe mbok kon ngumbah bojomu. Bangane bojo dienggo tukang ngumbah-umbah piye. Ora. Jadi Kanjeng Nabi itu fi mihnati ahli. Urusan rumah tangga ya bareng-bareng lah ambekan garwane. Endi sing lodang, endi sing ana waktune, ana kesempatane, endi sing gak kesel itu. Kanjeng Nabi ngono, garwane ajakane kok wis kesel ya wis engko tak tutukno aku mbah-mbahane ngono. Kanjeng Nabi luar biasa. Wakana lan ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yastami'u midhangetake Kanjeng Nabi ila hadis zaujatihi maring pemature garwa-garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil mulahi wal faqaha kelawan guyon wal faqahatilan ya guyon lelucon dirungokno. Padahal ya cerita-cerita wong wedok-wedok iku lucu-lucu, cerita-cerita kanca-kancane ana sing ngene sing guyokno wong barang ngono Kanjeng Nabi dipidhangetno ngono kuwi. Wae cara saiki ya wis kok apa ngomong apa kowe iku. Mesti ngono. Kanjeng Nabi gak dipidhangetake. Taknisan lahu. Ya, taknisan lahu. Karena nggutukke taknisan itu supaya gutuk-gutuk ya apa? Asik. Taknisan itu mengasikkan lahuna marang garwane. Gutuk itu. Jadi terus merasa nyaman itu loh isinya. Wa mulatofatan dan ngelembut-lembut. Pakot jalasa mongko teman-teman iki buktine pakot jalasa teman-teman pinarak sapa Kanjeng Nabi yauman ing dalem suatu hari yastami'u mirengake midhangetake sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rikisati ikhda asrati imra'atan maring kisahe dirungokno mbek Kanjeng Nabi ceritane 11 imra'atan 11 wong wedok ta'ahadna sing do janjian sepakat sekongkel sepakat sapa asrat ikhda asrata imra'atan wa ta'aqqadna lan ikrar gawe akad kesepakatan ya ikhda asrata imra'atan mau wong wedok 11 mau janji lan sepakat Allah yaktumna min akhbari aswajihinna syai'an yen to ora nyimpen ya 11 wong wedok mau min akhbari azwajihinna saking kabar-kabare bojo-bojone ikhda asrata imra'atan mau syai'an ing apa-apa ya ada ana cerita 11 wong wedok 11 iku janjian sepakat untuk menyembunyikan apa saja berita tentang suami-suaminya. Kono niku. Fa akhadzat kullu wahidatin maka tumandang apa kullu wahidatin masing-masing suwiji dari 11 perempuan mau tasifu iku nyipati akhwala zaujiha ing tingkah-tingkahe kondisi-kondisine bojone kul wahidah min khairin saking bagus wasarin lan Allah sing elek sing apik bojone ngorokan bareng kandhane kabeh pokoke wa kanat lan ana sapa alati tahqiha sing ngikayatake nyritakno ing lati ku mau lahu marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku zaujuhu
garwane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaiku As-Sayyidatu Aisyah radhiyallahu anha. Siti Aisyah cerita niki wonten anu Kanjeng Nabi, wonten tiyang wedok 11 sepakat mboten badhe nyembunyikan napa-napa saking bojone masing-masing. Ngene dirungokno Kanjeng Nabi. Terus ngono wa huwa yastami'u wa huwa kali Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yastami'u midhangetake ya Kanjeng Nabi bihtimami kelawan penuh perhatian wa inayatin lan ya perhatian memperhatikan tenan Kanjeng Nabi ku padahal cerita soal wedok-wedok ngono iku Kanjeng Nabi nang ngene garwane kaya ngono kuwi wala yakhfa lan ora samar maneh apa ikramuhu anggone mulyakna Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam limurdiatihi maring mbok susane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sing nyusoni Kanjeng Nabi nalika bayi yaiku Halimatus Sa'diyah Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah wa ukhtu lan wa ukhtihi ya lan dulure Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam birodok sak persusuan yaitu Asyaima. Orang sudah tahu semua ini bagaimana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anggone mulyaake Sayyidatina Halimah ambekan Sayyidatina Syaima. Sayyidatina Halimah itu sing nyusoni Kanjeng Nabi nalika bayi. Syaima itu dulur rodok, dulur sesusane ya padha-padha disusoni karo Halimah Sa'diyah. Dadi dulur pirodok. Wa bisababihima sebab wa bisababihima lan kanthi sebab dua orang putri yang dimuliakan Kanjeng Nabi yaitu Halimah mbek Syaimah iki akrama mulyakna sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bani Sa'din ing Bani Sa'din kullahum sekabehane Bani Sa'din. Karena apa? Karena Halimah itu dari Bani Sa'ad, Syaimah juga dari Bani Sa'ad. Memuliakan dua orang itu sedemikian rupa sampai sak suku dimulyakno kabeh karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane fakanat mengko ana Halimah itu abraka imraatin luwih berkah-berkahe wong wedon ala kaumiha ing atase kaume Imra'ah. Halimah As-Sa'diyah sing nyusoni Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku dimulyakno Kanjeng Nabi termasuk Bani Sa'ad sisan seluruh suku dimulyakno kabeh ora mok Halimah tok kabeh. Mulane Halimah dijuluki perempuan paling berkah terhadap kaumnya. Karena gara-gara beliau semua kaumnya dimulyakno mbek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bunda karimu usrati sallallahu alaihi wasallam ma'an nas.